Terjemah Kitab Matan Al-Hikam karya Ibnu Athaillah As-Sakandari yang dimakna dan diterjemah dalam bahasa Arab Jabekon oleh Kiai Haji Misbah Mustafa, percetakan Wasmo Pustaka Surabaya. Oke, langsung kita coba. Bismillahirrahmanirrahim. Iradatuka utawi oleh ngarepake sira at-tajrida ing maqam tajrid ma'a iqamatillahi ing dalam sertane oleh manggunake Allah iyyaka ing sira fil asbabi ing dalam pira-pira sebab minasyahwati saking syahwat al khafiyati kang samar wa iradatu kalan utawi oleh ngarepake sira al asbaba ing pira-pira sebab ma'a iqamatillahi ing dalem sertane oleh manggonake Allah iyyaka ing sira fit tajridi ing dalem maqam tajrid inhidatun iku kelorot anil himmati saking sejo kuat al aliyati kang luhur. Ini terjemahannya dalam bahasa Arab Jabekon. Yen sira dipanggonake dening Allah ana ing sebab tegese siji penggawean kang dadi sumber rezeki, nuli sira ngarepake tajrid tegese lepas saking penggawean karep nira kang mengkono iku setengah saking syahwat yakni kesenengan nafsu kang samar. Lan yen sira dipanggonake dening Allah ana ing tajrid, nuli sira ngarepake nandhangi sebab yakni mergawe, iku berarti sira kelorot saking himmah tegese sejo kuat kang luhur. Milih salah sijine makom asbab lan makom tajrid dadi gantine kang weneh kang dadi makome iku setengah saking tetenggenan marang kang den pilih ana ing perkara hasule maksud. Krana upamane ora tetenggenan temtu ora milih kang siji dadi gantine kang sijine. Wong Islam iku ana werna telu. Yang awal ana kang dipanggonake ana ing sebab yakni makom sebab. Hukum kanggo wong kang mengkene iki kudu ridho, kudu sabar lan pasrah. Alamate yen wong iku dipanggonake ana ing sebab bisa jejeg penggaweane kanthi bisa oleh faedah miturut pengadatan lan wong iku jejeg nglakoni penggawean kewajiban agama ana ing sanjerone mergawe iku. Yang kedua, ana kang dipanggonake ana ing tajrid yakni ora mergawe. Hukum kanggo wong kang mengkene iki kudu tansah syukur marang Allah, kudu cancut lan ora oleh kendho utawa sembrono ana ing oleh nindakake ibadah. Alamate wong kang mengkene iki tansah bisa nyukupi hak lan mingo saking kabeh makhluk. Terus yang ketiga, wong kang ora ana ing makom tajrid lan ora ana ing makom sebab, hukum kanggo wong kang mengkene iki yaiku kudu tansah ati-ati ana ing nindakake apa kang ditindakake, upamane pindah saking siji sebab marang sebab liya. Mengko yen wis weruh yen sebab-sebab iku ora bisa jejeg, mungkin bisa bener pemindahe ana ing makom tajrid. Kosok balene yen jajal mengko manggonake awake ana ing makom tajrid nanging matane isih plirik marang manusa. Iku mungkin bener upama pindah ana ing sebab.
iku kabeh krana tanda-tandane yen Allah manggonake ana ing sebab utawa tajrid, yaiku istiqomah tegese jejeg. Macem-macem ibadah lan wirid tumindak kanthi slamet. Yen istiqomah iku ora ana, iku berarti ana izin pindah ana ing makom sijine. Krana kewajibane kawula iku kudu manggon ana ing makom kang dhewekne dipanggonake dening pangerane. Ora kena anduweni pilihan liyane apa kang diparingake dening pangeran. Terus kang aran tajrid yaiku ninggalake mergawe. Mungguh sejatine wong kang tajrid iku uga manggon ana ing sebab. Krana dawuh Allah Ta'ala, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Sapa-sapa wong kang wedi Allah saben ngadepi kesulitan bakal dibebasake saking kesulitan iku, lan Allah bakal paring rezeki kang tekane ora dinyono-nyono. Ringkese kang dadi sebabe yaiku takwa. Kang aran takwa yaiku rangkaian saking ilmu, amal lan istiqomah. Kang aran takwa yaiku rangkaian saking ilmu, amal lan istiqomah. Tegese weruh kewajiban-kewajiban lan larangan-larangan nuli diamalake kanthi ajeg. Sangka iku kanggo ngukur yen wong iku ana ing makom tajrid yaiku takwa zahir lan batin. Kang aran sebab yaiku mergawe utawa usaha apa kang kanggo ngasilake keperluan urip ing donya. Kang aran syahwat yaiku gerake nafsu perlu golek apa kang patut kanggo nafsu iku tanpa mandang sifat-sifate gerake nafsu iku. Mulane disebut syahwat kang samar krana wong manggon ana ing tajrid iku lara yen miturut lahire. Krana tajrid iku ninggalake apa kang dadi pakulinan lan nulayani apa kang dadi karepe nafsu. Nanging wong kang arep manggon ing tajrid yaiku kena uga kepingin kepenak, ora susah kangelan mergawe kang mungkin akhire dadi bebane wong liya. Kanthi anjejaluk terang-terangan utawa kanthi isyarat kang mengkene iki wis nyimpang saking petunjuke Nabi. La takun kalla 'alan nasi. Sira aja nganti ngaput-ngaputi wong liya. Terus kang aran inhitat, mudhun saking dhuwur marang ngisor. Terus kang aran himmah yaiku gerake nafsu nuju marang maksud tertentu. Himmah iku luhur sebab luhure maksud, lan asor sebab asore maksud. Mulane oleh mergawe wong kang tajrid dianggep klorot krana dhewekne gawe ganti kepenake awak kanthi kangelan. Asale ayem atine malih rungyah lan dhewekne mapakake awake ana ing sebab-sebabe kerusakan. Sebab campur karo sakliyane Allah lan ninggalake nur saking Allah. Nuli kekarepane kawula iku ora ana ajine bebar pisan. Krana kekarepane kawula iku kandhek marang kersane Allah. Ora mungkin kang dikarepake iku hasil tanpa dikersake Allah. Dadi ketungkule kawula kanthi ngarepake sakliyane apa kang dhewekne dipanggonake dening Allah iku berarti kurang tata krama kang tanpa ana faedahe. Yaiku kang dikarepake dening dawe musannaf mburi iki. Sawabiqul himami la takhragu aswarul aqdari. Itu sekilas tentang cuplikan dari terjemah kitab Matan Al-Hikam karya Ibnu Athaillah Sakandari yang dimakna dan diterjemah dalam bahasa Arab Jawa Pegon oleh Kiai Haji Misbah Mustafa Bangilan Tuban.